Jeng jari belo randoning kalopo tanpa mundur genes bicarane merawat sangkara moraka pancen yuta bumi kita ing asana swatara kemaripan locinawi kereturan raja rokola kacinatur Lombok kacang terong delepong ngrambuyung kentang lapis lambayung katon ijo royo royo dasar banyune tansah asrep lumintu iline saknyatane ketika rendeng banyune cukup ngalak pisawa janji sregep nandang gawe anggarap sawahe ora suwe bakal ngondo hasile bumi nyoto ora kapi ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe mreyake hasil gunane aja males udah apes dakian to yen pengen urip kang moyo ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane gunane aja malas mundak apes muda apa ayo sing giat dik nek pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut
supaya makmur ya ayo nyambut gawe sebenarnya ngasil gunane kenane aja malas bunda apa ayo sekian yang pengen uripmu mulya kita kurang terbaca Pak Dimas sing duwe blumbang panitia nggih sugeng siang matur suwun Pak Dimas gimana tekan terbaik panjenengan Pak Kepala Desa Denda Blumbang sama Pak Kepala Desa Gunung Rejo nggih Pak Dimas Waranggono sing duwe blumbang Denda Isbanuan Pak Dimas nggih Pak Ajeng warung ring sabar bos ora kerasan kaluyuran anggone sing ati sayang mobeng mitirang konko goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya sing nyawang leyang tak sawang mentlok ning apa kekancangan tak rindik saka suwun baca ngecek podang kuning agawe pikirku posing celeret ireng tak sawang tak bah manis manis bapoe ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kepimbangan yen poso yen si podang mas atutut ati kepranan ora mendung atiku tansaya pikat mulute bedhok saben ketemu sliramu pepen iki anane tansah rengu kaya ra bisa ngocati saben wancitan
hati nanging aku wedi bloko pungkasane temat lara tresno nadya yen kadulur atuh dik nanging jagat anu jagung Gus asane atiku oh iya ana loro Gus gongo nadya tresno iki dik wis kena terang sadar minggal apai tenono jagung loro Gus kula sawah sapa ngandut dadi dapat olah hatiku wis kepilih saibu bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu monggo Pak Repi niki sampure Bapak Asek kali Pak Oges Pak Sendien Jimus monggo sesarengan sampure sampur jaipongan yuk sing duwe jisam him ha sarang Bang ayo tandai yang belum Jih, salam kangge sederek kula ayahe Putri sama Suci sing ninggal wonten Kalimantan nggih. Ogi Mas Kuswanto sing ten Jakarta, Mbak Tuti sing lagi terbang wonten Kupang. Ningali lem gitu. Saking Bapak Ajeng Juragan Tempe Warung Ring. Penggemar Tayub, sederek penggemar Tayub Pak Ajeng. Yes, manuwun nggih. Saking Ayah Putri Mas Wiji kita saking Pak Ajeng nggih. Ogi Mas Kuswanto, Mbak Tuti ugi sami saking Pak Ajeng. Matur manuwun. Juragan Tempe Warung Ring.
telung laras runtuh rampak logo lelakone para iyangan ana sondan abang rokan ganjing gede gending kita gending Jawa aklok sondo parai yakan Hae ya ya oh ya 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 oh ya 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 oh ya hae ya ha oh ya hae ya ha oh ya hae ha oh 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 yes la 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 gandeng kita kaline sat mas kebenaran mosok deh wayahe desa tedata ayumu bayi mau tambah bet tak ingat tak jarake ojo jarak eman dik ora ana sing jati sapa kuwi mosok lali dik aku kok inga-ingu ayo pengen ngerti to ijeng-ijeng adune ki arep apa arep sing jembar wanawani kok celak-celuk mas mesam-mesam padune wong arep budho tak rewangi ya tak tekoni apa slirane wis ana sing duwe yen durung kek piye nang daftar tak rewangi yen tak omongi ngomong apa to mas alah kae lho sejatine wis suwe tresno slirane alah bohong akan dani kok lunga mrono ya bareng germo wae ben-ben gak pareng kudu saking tresnane yen nyoto tresno ayo bareng kono ning wong tuwa mancing pikir kali kene kalindi mas kalau lor kalau kebenaran tak ayumu bayi tak ingat tak jarak eman ora ana sing ngacani sapa kuwi Aku, Dik. kok inga-ingu asal aku ape ijeng-ijeng adune ki arep apa apa arep Dik wanawani kok celak-celuk Aku, Dik. mesam-mesem atuh mas sajake wong arep budho
Semonggo Mas. Ya tak takoni. Gek takon piye? Apa slirane? Wis ana sing tuwa. Lah mosok ora ngerti? Tak rewangi belas kok. Ya tak omongi. Omong apa? Ora pisan kae. Sejatine aku wis suwe tresno slirane. Alam bojo. Atuh, Dik. Atuh Mas. Lunga mrono. Ya kok sore wae kalau rono ya. Oga bareng kuda. Saking tresnane. Aye nyoto tresno. Jaluk apa? Ayo bareng kondo ning wong tuwa. Aku iki Tekan tambah iso begagah nambah. uripe. Hari iki begagah apa enak iki? Sadelan dengan Enak iki setrine nyonombol begagah. duit sing ngalang Ayo yo. waton cukup kanggo sandang lan pangan. Ya Dik, cocok kuwi. Aku iki Apa kok dudono iki? tukang tambalaban Jadi bakul kopi, saya ketua tambal ban. rezekine untung-untungan nasib api duit kantongan wayah apes wetengku krasa krongsongan. Majet gelor, majet gelor, majet gelor. Jer Ono ban bacah. Wah iki mesti rezeki teko. Majet dor, dor majet dor, dor majet Dor. ban pecah maneh. Cek esok sing tambal ban tumpuk. oe Rezekine panjak ya numpuk. oe Rezekine tandake ya numpuk. oe Rezekine sing besar tumpuk. Rezekine sing delok ya ngrumpuk. oe Nek dudut jo kesok, oe tambal ban jo kesok, oe jo kesok. oe Rezeki ngrumpuk. Iki Mas, tidak luduk enak. Kita kelar terbanjiripun Mas Tejo Gimana landeng amat penonton lewat live streaming ya. YouTube sinyalnya hilang-hilang Mas. Ya Mas Tejo terima kasih bone. Pak Davina streamingnya macet-macet cak. Ini wonten gedung ya terima kasih kodo. Babu ini wonten dalam derada. Pak Sukri, Mbak Siti, Mamae Halib, Mbak Surati, Ibu Endang, Sugeng Mirsani, nyuwun lagon derek mawon. Babu, dadah kangge Mbak Siti, Mamae Halib, ugi Surati, Ibu Endang, Sugeng Mirsani nuwun dadah.
kulon kono lho kok. Tandur kekuningan lemah sawah sing padha kekeringan Yen awan boleh yup-yupan ora betah dik hawane panas tenan angin silir ora karuan bertandake larang udan tenanan yen awan kayup-yupan ayo sang jagung yuk dek ora betah apa kuwi hawane panas tenan tak kira ora betah hawane kae angin silera karuan katone was larang udan tenanan suwe ora nate jamu godhonge jagung lu gatel dek pokoknya wedhus suwe ora nate ketemu pisan ning ati bingung wis suwe dek ora tau jamu Mas jamu kaya bekowang wis suwe dik ora ketemu jare Pak Tinggal bareng ketemu ning desa Blumbang Pak Tinggal suwe ora nate jamu to dik jamu terus Pak Tinggal jamu godhonge pelem aduh dik suwe ora nate ketemu pisan ning ati yo ayem wis suwe dik ora tau jamu godhokan praoto godhok praoto sik wis suwe ora tau ketemu dik bareng ketemu lah kok wis duwe bojo enak godhok praoto dik tukokno jajan apa wae nanti duwe Mas iki dadi dibelas sih gak nek ora roti aku ya apa gak bebas lan ditakokno sapa wae Girbo nek ora cak Sukri aku gak bebas aku ya apa wis suwe ora tau jamu Mas jamu godhonge empring wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu kok langsung pengen jadi wis suwe Mas ora nate jamu tadi sesuai belanja kalau ke jamu pisan apa kuwi ora bisa suwe kleru jamune berarti suwe ora nate ketemu pisan ora bisa suwe ora jamu
blumbang wes suwede ora nate ketemu barang ketemu jaluk di sayang madang tanpa lawuh nanging aku nekat timbu moco pedes kabeh golek tombo godhong suruh tanpa busa basira kenal kata bagimu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga tidak paham koyo neko ngetuwone kok aku gampang lali awakku teles kabeh opo aku efek gedang kluthuk sirahmu mantuk tak kira tayupan jebul pitik padha kluruk liwas aku joget goyanganku kloket-kloket ora wani ngelih aku sangu tempe penyet godhong kluthuk godhong kluthuk godhong kluthuk godhong kluthuk godhong kluthuk godhong kluthuk Rodang ludok rodang ludok gedang ludok waduh angin turu malah embun madang tanpa lawuh nanging aku nekat timbo moto pedes kabeh golek tombo godhong suruh tanpa busa basi ra kenal kata pekemu aku lali tenan nyatane tidak karuan mau pengen ngopo aku juga ora paham kayane wong tuwane kok aku gampang lali awakku teles kabeh jegur kali efek gedang kluthuk sirahmu mantuk tak kira tayupan cepul pitik padha kluruk liwas aku joget goyanganku kloket-kloket ora wani ngeleh aku sangu ayam penyet godhong ludok godhong ludok godhong ludok gedang ludok gedang ludok aduh gedang ludok gedang ludok gedang ludok gedang ludok dan Gedang porem. Pak Peri ya roh gedeng penak, gedeng apik kok. Salbun pengelaturan di Pak Japina Jawatan Gendeng Mat penonton live streaming Pak Japina Mas Sujome kanggo pisan Pak Pina kali Pak Rina sepi sing no Indonesia gak iso lip TikTok di blok karo negara tenan iki Mas Omek ora iso TikTokan di blok teman berangkat belumbang delogong kayak TikTokan pamit loh aku sing ngosapi madhep mantep bener niat ninggal lumut kanggo cukup bebrayan bali wis mo nek kira jebule sampe
lamun atas aku gak bakal nyorobeti. Aduh Dik, Aduh Dik. pepastine aku kudu koyo ngene Mas. Apa to Dik apik ngono. Mbok yo Karep jerone tapi gak roh. janji Dik biyen kae. Ya pancet. Pancen janji kuwi gampang diucapke. Wong kasane gawe gelo salawase. Rupane abang-abang sok kelan Ya bebane ya Dik. brambang awar kecap. Enak paling. Ya rasane pedas-pedas nikmat. Ya regane murah taramu bakat. Apane yo sate kambing. Anang endi ana ning kudane. Kodang endi kuda bengil wis kondang kalagane nganti jembar kudane. Rupane Dik abang-abang sok kelan nek bumbune brambang sarwa kecap nek rasane pedas nikmat regane ora turu pakat. Aduh Dik. Abange sate kambing ana endi ana ing kudane godang endi godha bangil sabar sondange nganti jembar godange. Mbok Ye, ricik baju bas kalben guru pedot. lu gawe nang meja telu. Niki Pak Tia atau Mama Tia wonten Drojok sing dibakso Drojok nggih Mama Tia. Oh, Sugito Meragel, Sukorame, Mbak Karta Meragel, mat mendengarkan saking Margola Ratun. Ayo kanca tumandang do suka-suka kanggo putri manunggal dadi sawiji. Ayo padha gawe palipure sing besa saiki guyub rukun ure luhure budaya seni karawitan nyumarga laras ingkang nami dipun sesepuhi Bapak Ratno pribadi. Moga-mogi budaya ingkang lestari rina wangi rahayu salami-lami.
iki lo gedhok oleh kalah rapi tukon pinten pitukane kula saged mawon jarang kenal sing gondok aja bosen topel jebulane apa kuwi gambare calone Kang Masih nah segering ning aduh ram ya kene padang lawa iwa ora ana sing golek ora genduk arep madang lawe urang Kang ora ana sing gogo kali kursa tekan iki pilih sing sayang anger nek turu gak aleh jigrang aduh rama nek kene madang apa kuwi lawa iwa tahu wis gak ana sing tuku tahu nduk arep madang lawe tahu rama Sak. golek bojo sing setya setuhu waton setya setu aduh dik aduh aduh rama lolo madang lawa iwa pindah wis gak golek pindang arep madang lawe pindang rama ya apa nduk golek bojo pilih sing sayang nek sing sayang mesti germo gondang pasti rama rama ya kene madang lawa iwa ati ya kok tambah njaluk iwak ati nduk arep madang lawe ati rama Ya. golek bojo pilih sing gemati tutu watu yen cili arane pasir ayo sing watu kambang kali ana ing pinggir baru ketemu aku kok langsung mesir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa iku arane keluku disikeri di marut dadi pitu sak pendino mas Apa? aku gak bisa turu ayo jago bisa turu kok ngomong ora kawatu areng-areng bakar gedang nganggo geni sampai kuru awakku tetep mikiri oh ya gedang raja sak tundun digawa wong blumbang timbang urung lalu wong digawa ana jubrang gedhe sami Aduh, Jek. ora pantopo apa kuwi ati iki estune pon kanggo niku gedang raja sak tundun diparateli yen ra percaya bedel dodo iki dudu watu yen cilik arane pasir ayo watu kambang kali ana ing pinggir baru ketemu awakku langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa wiarane keluku disikeri diparut dadi pitu sak pendino aku ra bisa turu kang ngendika ngomong ora kawatu areng-areng bakar gedang nganggo geni sampai kuru awakku terus mikiri gedang raja sak tundun karep papat timbang urung malah digawa minggat ngono lho enak ta godhong sawi enake ora atuh Dik ati iki estune
Bibi. Pak Tias, Pak Jomakan Sino Malaysia. Itu saking keduri Bibi. Pak Tias karo Pak Jo Bakat Sino Malaysia. Mat menonton live streaming. Bat Kartam Pragel Mas Kito. Pragel Sukurame mat menonton nun. Dudu sana uga dudu kadang yen mati gomelu ilangan batin kadung tresno ning arep wani kandha aduh Gusti aduh Gusti luwerono pangandang kowe iki amung pamujiku bisa kasempatan banggayo kowe iki Dudu sana oga dudu kadang yen mati aku melu kelangan batin kadung tresno ning wani kandha mengyang tansah layung ning sajroning kalbu aduh Gusti aduh Gusti lawarono panandangku iki among pamujiku bisa ketekan pegah yoku iki turni putih tak tandur ning kebon aku
belumbang ela kendo ira kembang apa kembang pelanti aku seneng do kembang melati ayo padha memuji supaya reben mukti turi putih tandorne keponaku elah papa mbok ira kembang apa kembang menut aku senang kembang menut ayo kanca doseng cucut supaya uripe makmur turi putih ditandor ning Tegal belumbang jeradah hela kendo ira kembang apa kembang menur ditandorane pinggir sumur ayo padha tindakan jujur supaya reben makmur kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gane tresno nang nyatane sliramu nglarani enek celeng 50 enek celeng hati aku wis ra bisa ditambani pripatiki ora bisa tak kadepe yen to karo sliramu jejer dhewe anggap tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya opo dheweke wis dadi bojoku apa bojone iya Milio bola bali mong gawe kelane rasa tresno sampean gak bisa njogo sasuwun enggak paringan eling marang keluarga ana sanyanding ayam tentrem pangajap
Sih, salam kagem Purisa lapangan. Niki abahe tenterop Purisa nggih. Sabar dirantos. Lagi Purisa abahe wonten terop. Bulamise sing duwe blumbang. Bulamise delok Bu. Apa dek? Towake wis teko cak. Dilo aku jus cicip. Kae lho. Dumapan lungguh ngadap karo silo. Candake dadap dhewe-dhewe. Yo towake diombe bebarengan wae. Celeng, celeng. Dipangan ikut ambule pancen nyata yen piraja ngombe towak guyune laka-laka gawe marem pisana nanging ojo lali karo keluargane. Kae dek tuwake wis teko. Dumapan lungguh madhep karo sila. Candake didep dhewe-dhewe. Yen towake diombe barengan wae. Ayo dipangan kita boleh pancen nyata pinuju ngombe towak guyuning laka-laka agak memarmeng sana nanging ojo lali marang keluargane. Kerajaan banyu wangi rena wengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngilangaken susahing hati. Lungguh ning pasir
gendeng asli Banyuwanginan sira-sira ambek gendengan gendeng asli Banyuwanginan. Deklarasi banjur Pak Rena panitia sedekah bumi Blubang ya di mana Pak Rena sedekah bumi Blubang berada ya panitia ya amat lalu Pak Rena ser ya cuma tempat Pak Rena ki salam kagem Burisa ke lapangan niki bae abai niki abai tentara kok Bu Rina, Bu Risa ya, Bu Risa wonten lapangan abai terterom. Nggih, kangge Mbah Bu, Pak Gatot ingkang wonten Drada, mat menonton live streaming Bu Gatot. Jolali tapene sing akeh sumben tanggal 7 lan 9 tak paranae. Kumandang coak mengkelem atuh dik laras rontok rempah lop golala gone para iyangang Napa sundan abang ronggang gending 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 kitong gending Jawa aklop sondong parai jangan ya oh ha oh ya ha ha ya
kita Satya hati terlatih ngrembaka saindeng jagat raya sasana pandhadharing prasatriya ning putih lur pawukir rening kita sedaya rumaksa kapribaden kerukunan ning sesami ilang jayane sesamya pindho sinangkring esatrati setia hati terati jaya setia hati terati angrembaka saindenge jagat raya sasana padhadharing prasatriyane bangsa kutiluhur pauke rane kita sadaya rumaksa kapribaden kerukunaning sagari ilang dayane ditoda satya nangring esatrate setia hati terati jaya. Salam kangge sederek kula ayahe putri Somas Wiji ingkang wonten Kalimantan nggih Bersalin Kalimantan Mas Koswanto sing ten Jakarta Mbak Tuti sing lagi terbang ten Kupang ya, saking Bapak Ajeng ini sebab Bapak Ajeng salam buat ayahe putri Mas Wiji ingkang wonten Kalimantan Mas Koswanto ingkang wonten Jakarta Mbak Tuti ingkang lagi wonten Kupang matur nuwun ayahe Ajeng juragan tempe putri Kediri
setyo ing karawa senadyan kecoba akeh rupeta wis padha mantep ing kalbu anggaling tresno kang setung winengko satria utama panji asmara bangun putra ing jengala nyata sejarahe ngambar arum tumaka seprene nalikane ing woni pindha pustika Dewi Sekartati Kerajakan banyu wangi Rena wangi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngelangaken susah ing ati lungguning pasiran sembur-semburan keren doan berus ambil main selodoran lanang wadon beberan gandeng tangan ning pinggiran pinggir pesisir gerajakan cerit bisik-bisik semayanan janji-janji arep urip barengan ayo dulu jagung sir-siran ambek gedengan gedeng asli Banyuwanginan sir-siran ambek gedengan gedeng asli Banyuwanginan Cakep Mbak Tampi iki wonten dalam kayen ya sugeng amat sore mat penonton live streaming Margolas Mbak Tampi kayen aku bertekan Pak Sopi nggih iki wonten kayen nggih di Abadika Mas Eko pancare sis wonten kayen bersama panjenengan Pak Kasut kayen giring di Bang Lamongan mat penonton aja lali bolo tanggal 2 bulan Sawo nggih tumblek-blek wonten kayen giring Ibang Limo nggih kaki jemaah tayub ayo nang kayen Mbak Tampi
Aja lali tapene lho ya. Asik Mas Omek yang punya Malaysia. Mat sore, Mat Tonton. Budal, belumbang dadah, delok Margo Laras. Kuwi gampang diucapne pungkasane gawe kelo selawase watune cilik arane pasir watu kembang kali ana ing pinggir lagi ketemu aku kok langsung nafsir kali jutaan kaya kelangan pikir wedal apa kuwi arane geluku disigari dipadati sak bendina ora bisa kangen dika ngomong ora wektu areng-areng bakar gedeng aku geni sampai lemu awakku terus mikirin gedang rojo satundun digawa wong blumbang timbang murung ayo digawa nang blumbang piring godhong sawi enake urapan kopo ati iki asline pun kang ngriko gedang raja satundun diperedewi percaya pedang dodo iki aduh atune cilik arane pasir watu kambang kali ana ing pinggir jare Pak Rina lagi ketemu lah kok langsung nafsir Pak Rina kelecutan kaya kelangan pikir wedal apa kuwi arane geluku DJ ayo jagung-jagung deh disigari ayo diparasati ayo
tak gono Pak Rena, lor kene. Gone lor ke. Warunge Pak Rena. Kangen riko ngomong ora kewekku. Areng-areng bakar gendang kok geni. Sampai guru Pak Rena tetep mikiri. Gedang raja tak tundun tok arep papat. Timbang urung jare Pak Rena langsung gowo minggat. Godo sawi enake ora peklopo. Ati iki asline pongkang keriko. Cara sesatu dene parateli. Saya penonton. Setia hati tak raten hangremoko sainenge jagat raya sasana ketipen prasatriyane bangsa budi luhur pamukit raring kita sedaya rinaksa kepribadian kerukunaning sesami ilang cahyane kanggo pindho sinangling Setia Tito Rate Angrebeka saendaning jagat raya sasana padadaring prasatriyane bangsa budi luhur paugeng raning kita sedaya rinaksa kapribaden kerukunaning negeri ilang dayaning tindosa satya nangling hatrate setia tite rati jaya kelingan rikala urip bebarengan bunga susah ora dadi alangan jagung tengah jagung tadi
nanging sae kita toke janjimu lali aku ning aja lali anakmu saiki wis katon gedhe wis iso dirimo banjur takon ning ati bapake bapake malah gede-gede Yo, salam buat Margo Laras yang terlalu jaya, selalu terus, selalu laris terus ya. Semoga pengrawit Margo Laras selalu sehat, semami. Ya, dari Bapak Ira Jetis Tondomulo. Ya, Pak Ira Jetis Tondomulo Panjang. Udah pada mencoba Jenegoro. Ya tasuk riki Pak Pugo, salam kanggo dulur Blumbang, Pak Tele karo Pak Bagio ya. Pak Tele karo Pak Bagio, salam saking Pak Sitok iki, yang satu mana? Kok baru 3? Cipto, Pak Rido, Pak Upin Ipin, Pak Septi, di Pak Septi. Oke, sing rong enek sapa iki? Kurang satu. wis cepet kira. Sekali lagi Pak Cipto, oh iku itu. Ayo Upin Ipin, cepet ayo. Wis kira. Sik sabarin. Wis kira cepet. Pak Sarul Sumberwungu, segendalu Pak Sarul, Sumuro Gedung Adem. Wis to nang sarser ngetandake. Le, kono.
Naim Godang, Banjar Godang, warga Muldang. Itu saking Mas Naim. Banjar Godang saya pun. Carawan Indra, Carawan Indra, Nanendra yang
kowe ninggal aku. Tak tono jago kok mas tak tinggal di gue kok. Balekno taline tresno Mah aja nganti bubarilah